PHP ya Pak Mon. Mana tuh? Pak Indra ya. Enggak. Aku delok statusnya politik kayak wisan, magang lurah. Bayar karyawan ya juga. Lah iya. Oke, Pak. Jos. Iki lho anune. Keren, Han. Pak Lurah. Keren lurah. Keren. Sudah pecah kecamu sapa? Ngono kok cesro? Kak, pangan cesro. Kak. Rada mlebet batuku ae. Dium iki. Letium. Letium. Kok ana entek lho to, Pak? Nggih. Kok ana iki kedhe. Kok kok ana dua. Bali kok malam. Malam. Ben. Ondi? Tak warung. Jangan. Cek berono to ya? Nggih. Halo, halo tinggal ae yo anu. Wes, ngono gak tak omongi.
Sampai jumpa. Subscribe lah. Guys, yo pas we ship mama.